Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semangat sekali. Wilujeng dalu dalam aturaken kagem bapak kalian ibu dosen babatan. Wilujeng dalu dalam aturaken kagem bapak lurah. Selamat malam. Ugi bapak perangkat desa. Mboten supe kula aturaken wilujeng dalu kagem bapak keamanan. Nggih kula kalian kanca-kanca kula badhe ngaturaken pasugatan gending-gending manis campur sari. Sumangga Kang Mas disugani Dewa Trisno.
coro bakal tak lakoni ngomong sawiji sing tansah tau kepir gimana ya kamu kok sapu telat-telatin angeteni biar merkono yo bareng kedowo nyelun marang dewa tresno gele wong bolo ada audio terima kasih haji audio Jaya lo Matur suwun dumateng panjenengan Bapak panitia nggih Mas juga masyarakat dusun Babatan khususnya nggih. Matur suwun ing tinimbalan malih wedal dalu punika. nggih Monggo langsung kemawon. Bapak Kepala Desa nggih pripun Nggih. Let's go monggo. Manut sing mriki lho setuju nggih monggo Bapak Kepala lho Desa. lah niki sampun enten semriki Nggih. Khusus ngapunten khusus ning menok terima dong. Nggih matur suwun. Nggih, kula munggah kali Bapak Takir mboten badhe ngrapati namung kula badhe pesen sedaya penonton ingkang wonten mriki kula atur tertib Pak nggih. Tertib nggih. Soale masyarakat tujuannya menghibur panjenengan sedaya. Masyarakat Babatan niki sedekah bumi nang upload truk tujuannya seneng-seneng pun ditamel rame nanging rame tertib oke nggih masuk Pak kula taget Pak nggih lho truk Budi Wijaya niku rame ta meriah Pak terus pundi rame ta meriah saestu ta niku tapi Pak lebih meriah malih niku kula ngunggah perangkat desa nggih oke masuk nggih ayo Pak Ela alhamdulillah niki membeludak temen rek wajah aku nek ndelok sawen parkiran niku lho njaluk rewang nggone panitia nggih mangke mawon niku nggih kula wacaken nggih sing badhe-badhe munggah mangke siap-siap ya wis di antri loro-loro tak telu-telu
niki saking perangkat niki kok ketinggalane walah rek sing teko perangkate piro iki mek 3 tok nggih mboten napa-napa niki nomor setunggal Pak Yo Polo. langsung Terus wonten Bapak Sunari Bapak Polo Mbak Puh mboten napa-napa siap-siap mawon terus mangke sing saking BPD nggih saking BPD niku nggih Bapak Kepala Desa diwakili perangkat desa nggih Bapak Kepala Dusun saking Bapu. Oke masuk masuk langsung disambung Bapak Kepala Dusun Babatan Bapak Tony Setiawan nggih terus Bapak LPMD Bapak Nur Samsi niku perangkat desa niku ayo langsung munggah nek tak jaluk gak gelem munggah berarti gak duwe izin Oke, monggo Bapak. Iki sampun dipun serat. Monggo. Yuk, dulu, Bung. Support. ayo spotin asik Nggih. Nggih pripun ingkang disebut tembangipun apa? nggih wonten nggih kula nyobi ngangge swanten wuyung Pak nggih Wuyung. oke cepat nuwun wuyung Pak kula nyobi wuyung nggih Langsung damel royal mawon nggih. nggih masuk nggih langsung dangdut mawon mboten ngangge pos langsung dadi nggih wuyung Nggih, request dari panjenengan Bapak Ketua Panitia nggih. Oke, Nggih. kan dipun semua tembangipun Loro Wuyung. Monggo, dulu, Bung. asik larane lara ora kaya wong kang nganggo mangan dolan rajenan dolan mong kudu weruh waten ati joko suhayu Opora renyu sawangan iki awakku sing turu lara hati mereka nandang uyung asik Budi Wijaya
Niki gendane Bapak LPMD. Napa niki lagune niki? Pak, nggih, hati-hati Pak nggih. Hati-hati. Nggih, Pak. Nggih. Nggih, Pak. Hati-hati. Boleh mengambil asal tidak royokan. Sampun. Mangke malih nggih. Mangke malih. Ngapunten Pak, ngapunten nggih. Pak nggih, ngapunten nggih. Mangke malih nggih. Nggih, mboten napa sampean royok tapi mangke malih nggih gentosan. Nggih. Apa Pak habis lagune? Nggih Mas Jono. Nggih, Kak. Niki sampun enten rondo gembleng Rondo gembleng. Mas. Nggih. Kadose nyekar piyambak ya niki. Monggo, nggih. Suatune saya kok, biar Nggih, bersih. nggih. Dari Bapak Panitia di perangkat dusun. Monggo. Delewong sudah siap. Siap, Bos. Pare Mas. Temen rek. Iya loh Mas. Terima kasih. Nggih, matur sembah nuwun. Iku mang suarane Bapak Samsi LPMD. Gilirane wakilan dari perangkat desa Bapak Irul. Makili Bapak Kepala Desa harus munggah pokoknya Bapak Irul. Bapak Irul. Ayo munggah. BPJ diwakili Bapak Kuwan. Ayo Bapak Kuwan. Hah? Ayo Bapak Irul, Bapak Kuwan. Hah? LPM jadi Bapak Makri. Ini Pak Makri. Nggih, Mas. Nggih, ning Yang diminta warung tendo. warung tendo. Wis. Siap. Siap punan nggih. Ayo sinten Mas Yeay. Mas Roni, monggo Mas Roni. Sik, Mas, ngenteni Mas Roni. Nggih, monggo Bapak. Lagi ya? Iki kaya wong tawuran bengok-bengok kabeh. Oke, pun lanjut. Nggih. Nggih. Nanti ada waktunya sendiri untuk Lah nggih. bolo-bolo sabu. Siap pasti kula layani. Dene Sampai- mboten saged nggih ten Bedayan. Ngaten nggih Mas nggih. Nggih. Lah nggih. Bisa tertib kok sabu-sabuku ya yang ada di sini. Semuanya saged tertib. Siap. Monggo Mas, warung tenda. Teman warung tendo ini LBW. Ada siapa yo ini? Banana disco. Kopi susu Wedang goreng panas pisang. Yang disediakan nyoro ning meja yo biasa rande. Ludruke Budi Wijaya
Budi Wijaya paling terdepan. Asik. Yo Banana. Angan-angan kopi susuri ngomong rodia. Ayo Madam. Iya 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 iya. Permisi. Persiapan. Bu, Ibu, Sindene Budi Wijaya luar biasa. Ayo geng, ayo geng. Kita perkenalan dulu. Kasih tepuk tangan 1, 2, 3 ya. Ada siapa mas? Ada Neng Yantika. Ayo Neng. Ayo deh, cepet deh. Adek, permisi dulu. Loh kayo. Mas. Saya gemoy mas. Langsung ke gemoy. Ayo saya gemoy. Kelompok Wulan dari. Siap. Ayo. Ayo Mi. Si gemoy goyang. Si gemoy goyang. Si gemoy goyang. Si gemoy goyang. Ada siapa lagi mas? Disensor si belajar. Ayo Cir. Sana disco. Ayo. Oh, saliro. Disusul Putri Wijaya. Ayo pergi. Satu pakai. Satu. Ayo dong. Awas. Senyum dong. Saya si Putri sineng bangun. Datang kemari menurut panggilan Anda. Ada siapa lagi mas? Neng Adi Seliati. Si Mungil. Ayo. Saya mas. Iki lho Mas, saya gak iso diklaim lodrok lain ya iki Gak lho. bisa pokoknya. Iya mas. Asli Budi Pak, Wijaya. siapkan pelicinya. Ayo maju sini. Ayo disiapno. Awas. Dari Bapak Panitia. Bapak panitia disiapkan. Yuk persiapan mas. Ayo lho. Yuk. Disawer dulu. Ayo mas. Ayo mas. Tak cabut no mas. Terima kasih yuk. Sudah. Ini sudah tak? Terima kasih. Ayo mas. Gas mas. Hangat kopi susu gulung ikan rempong
Satu Warung tebak, Ndo sudah. Warung Bandung. Lagu yang penuh Pripun sampun, Mas? dari Bapak Panitia perangkat dusun. Oh, dereng, Mas. Dereng masih ada, monggo. Untuk yang request dari bawah sabar Mas ya. Gus. Nggih. Ngapunten Mas Jono dereng tasik kathah iki nggih. Nggih, monggo. Nggih, niki sasampune panitia jaler sakniki panitia wedok Oh, untuk munggah. Dipropori Ibu Kaji Kusnia. Ayo. Iya, monggo. Mbak Fitri Sutarmaji. Ayo Mbak Fitri Agus. Karo Mbak Sudarwati Kasdi. Kudu munggah. Monggo Bu. Tak munggah tak parani. Sacet mawon Bu. Durasi Ayo. Durasi monggo. waktu. Durasi. Dari penggemar LBWC sudah nggak sabar. Mas Jono. Nggih, pripun Bapak? Ibu Pokoknya pripun? Panitia. Ibu kita sudah bukti siap tahun ini apa kompak belum? lan berdoa. Alhamdulillah. Siap, kasih support, Mas. Ayo, Yo, support. yo, yo. Kasih support. Ayo, kurang telu. Mbak Kusnia, Mbak Fitri Agus, Ibu Heli. Asik. Ya, inilah wajah-wajah panitia perempuan dari Desa Babatan. Ayo lagunya apa kono melodi? Lagunya Lewong Samboyo, Mas. Lewung Samboyo. Nggih, dados. The Lewong sudah siap. Siap, Bos. Ayo gas, Mas. Lodrok, lodrok. Budi Wijaya loh ini. Terbaik di bumi. Altaris. Ho, ah, ho, eh.
sampun Mas. Niki ibu-ibuke sampun apa? Pripun Bapak? Nggih. Mari wedok saiki lanang panitiae. Sing duwe YouTube Mas Yanto. Ayo Mas Yanto. RT 5 Mas Yanto. RT 3 Bapak atur. RT 1 Bapak ngasio. RT 2 Cak Sarlim yo kene pisan. Nggih. Oke. RT papat Man Kasuwi di Man Kasuwi. Maman, ayo Man. Mas Jono niki lali janjine. Nggih. Lali janjine. Nggih. Ah. Oke, monggo. Untuk saudaraku, sahabatku, nggih sabar bolo nggih. Lali janjine Mas. Lali janjine. Lah ya. Budi Wijaya. Budi Wijaya. Oke. Tak blokir. Dino minggu sing tak kowe ngajak neng tawang mangu nganti sir ngene ono kene aku nunggu kowe Tak blokir, tak blokir. malah kok manggel aku manggel yang kebeduk pipimu mesti tak cewel ala cewel lali janjine kandane alesane manggel lagi asapa wong sing ora kenal kan kowe ora teko janjane kowe gelagamu saja loriani hatiku sujono kowe kencan karo priya liya
digandengi Bapak RW Irwan guru munggah. Wis pokoknya kudu munggah iki. Pokoknya bengi iki tak perkosa kabeh perangkat desa. Ayo, Bapak Putri Jono, Bapak RW Irwan. Nggih, semoga Bapak Udin Jono. Kawatur minggah Bapak Jono. Oh iya, keliwatan. Pak Cari. Pak Cari. Ayo munggah. Keliwatan delili, ayo. Nggih, betul-betul Pak Sementara pokoknya perangkatnya munggah. Nggih, monggo. Ayo Pak Cari. Gini Pak, nanti di. Lagi kita Pak. Nggih, harus ada waktu. Nepi dugi perjalanan jauh dari Kedung Jati ke Babatan. Padahal Kedung Jati lho ono wayang saiki trene. Ngeboti dulure sing sedekah bumi. Monggo Bapak. Ayo langsung dulu pedot jarene. Wis karek nyawari tek Pak. Pak Cari. Nggih, gulu pedot Bapak nggih. Nggih. Kebetulan ada yang request dari Pamotan. Iki toh yang diminta. Si. Jadi wong yo si. Ada siapa yo ini? Ada Nen Putri. Jangan sana. Senyum dong. Ala boleh. Suatu kampung yang orang pinggir turun ketemu awan di bekan oyong kelangan bakat bergoyang bolong. Sabu Pamotan terima kasih. Lempedot Jarwo Langit juga terima kasih. Dua biar nikmatin waktu gampang yang di pinggir. Banyuwangi
bakar gedang campur sawi sampai kering wiri sing mikiri gedang sopo tak curut di pangan codot kita mau urang nangor kulun di sono pedot Godhong sawi enake ora pengopo ati iki kaya wong kanggo rika Kedara jasa cara dipareteli dong sing percaya bakalan dodo iki urang nangor kulun di sono pedot dong sing percaya bakalan dodo iki jangan parah kaya pedalan dodo ini timbang ora nanggar kolon iso Siap. Nggih Mas, kira pinten lagu Mas? sesuai dengan waktu no. Pas Pas nggih. tolong sebelum menyangkani Bang Udan Gergi dibaca dulu no. Nggih, kula baca riyen Mas nggih. sambil Tadi nunggu yang dapat serat. Biar nggak kecewa. Oke, sesuai dengan waktunya sudah mendesak. Tinggal satu lagu sebelum. Nggih, Mas. Monggo dibaca dulu no. Niki kula baca dulu nggih. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam nggih. warahmatullahi wabarakatuh. Kini saya hadir lagi Bapak Sogol Sabu Kedung Sumber. Minta lagu Sejuta Cinta. Sejuta cinta. Dona Buti Wijaya, semangat kembali muda. Asik. Terima Nggih. kasih. Dan semoga Ludruk Budi Wijaya tetap jaya selama-lamanya. Amin. Allahumma amin. Nggih. Dari Bapak Sogol Sabu Kedung Sumber. Sejuta cinta nggih. Oke, untuk surat yang kedua Mas. Monggo ning. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Semua amin. Amin. Nggih. Matur sembah nuwun saking Bapak Kadir ugi Bapak Sogol. Kalau barangkali nggak bisa dilayan di sini nanti Nggih. dilayani di acara budaya. Bedayan Sekarsari. Nggih. Nggih monggo. Nggih, kalian lagunya apa? Lagunya apa? Gerigis. Gregis. Monggo langsung. Ayo Pak Suto, karo Pak Bren, monggo. Tebang terakhir. Ayo buka langsung. Masyarakat Babatan, Bapak Sukari, ayo. Ayo Bapak Sukari di Batam. Ayo Pak buka Pak. Bapak Sukari di Batam. Bapak Sulin. Ayo Pak Sukari. Duit Batam Dilong ayo. Pak Latif, ayo.
kurang manis tambahi gula. Wes yo wes angri topek kerase. Arang manis tambahi gula. Wes yo wes anggi beker rasa. Nggih. Nggih. Lanjut. Gerigis niku wau tembang Lagi. terakhir. Nggih, sepindah malih tunggal malih. Panitia karek loro sakno. Oh, Iri nggih. padha rekosane nggih. Nggih. Ayo Kaji Hartono karo Mas Luki. Oke. Nggih, mantun iki mboten saged niku maneh Nggih, nggih, Pak. oke, matur sembah nuwun. Nggih, kula sing. Monggo nek katinggalo iri engko. Oke, kula tak mohon izin dulu. Nggih. Mohon izin Abah. Nanti saya yang kena warning, Bapak. Aduh. Mas Jono lagune ninggal katresnan terus Pak Luki. Nggih. Satu rep mawon nggih Bapak nggih. Oke. Mohon izin. Nggih, mohon izin untuk Bapak Ketua. Mohon izin Abah. Nggih. Nggak bisa ditolerir lagi nih. Tinggal satu lagu lagi. Monggo, Monggo. ninggal katresnan terakhir Bapak nggih. Nggih no, kula kesupen dari Mbak Nini. Nggih, Mas. Yang diminta rindunya hatiku. Rindunya hatiku. Nanti di Nggih. acara bedayan. Sekarsari. Yuk, monggo telemu. Juga ada yang minta apa sih? Apa itu? Tambal ban. Siap. Bisa di Bedayan Sekarsari juga. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggalku napa sliramu ra krasa hatiku sambat karo sapa. Tak suwon rino lan Terima kasih bos. Ayo bos. Terima kasih.
Satu tebang terakhir. Nggih. Nggih no, ngapunten sak derenge. Nggih, Mas. Durune suka eling lan waspada. Lan waspada. Nggih, semoga langsung kemawon Mas Budi Wijaya. prasetyane ati kadung tresno pring sliramu dawa bagus railing dinalan wektu ning ati katon rapisa ilang saya suwe saya ra karuan senadyan mung tansah anggadan aku samar yen sliramu ra kelingan wong bagus ati-ati copicar samaya wae aku tresna karo kowe tekane atimu saya gawe lara iku ora prayoga aku ora bakal mundur aku ora bakal mlayu yen durung nyanding sliramu ukurane tresno tutup pondone
Persik.